sekarang kacung lawan kembang kembang menurut kangismu katiku sumo mangambar-ambar maur kuku sing tupoku melun kelun awur minggo lir mimbo bathara tansah marang pamoring susma sinuk maya winahya ing asepi sinimpen ing kalbu pambukaning warana taling saking liap-liap elu sating sumena sumusuping rasa jati Koko sing tupoku melun nawangku sanggup jajan Sambo samyo ngedali lera cadet wilating kata dayu anggung mengoncani
Buta Surawilungga kaya buta sing awargir. Kowe latal. Durung suwing nggonku lumawat metu saka jaban rangkah negara Mesira. Iki Kakang Anoman nglawan anak-anakku para putra Pandhawa. Kawula niki sinuwun kula pun Anoman wong aku Antareja kula Gatotkaca. Ya Pakji, aku Antasena kowe kabeh padha mapan ana sak jabaning negara Mesina iki ana wigati apa? Ngene Pakji. Apa Pak Dewi ora krungu kabar iki? Ing rikalungguhan Sang Mangko Paman Janaka kuwi lunga saka negara Ngamarta. Mula iki dina kabeh padha goleki ngupadi ya kuwi. Paman Harjuna nggone lunga mbok menawa ana negara Ngastina pelah. Ya manggo manggung kanduan limang lelena tanpa kandhete manggo sik. Wah, rasaku nek tak gathuk-gathuke kok kaya padha kahanan negara Ngastina. Kahanan negara Ngastina piye ya? Iki dina nggonku dibar saka negara Ngastina kuwi ketekan sing jenenge Begawan Kartisampeka. Begawan Kartisampeka iki mau bakal ngupadi patine si Janaka. Yen ngono iki mbok menawa enek sambung rapet ayo kabeh padha ditelake kaya ngapa engko dandiane Trenono Sawetara. Tan samarang pamoring sukma Sedong maya wenang ya ing asepe. Sinimpen penging kalbu kampunganing
Seta monggo paten nono pamunggul apa dosane angungguli ing sasana aja tindak iya bener kandamu Mbak Puji lali sumber kadiwasa wadah tidak berdebak dorong swing gonku pacak baris iki ana wujude kethek ogleng yen kowe bisa tata jalma ngaku wis sapa jeneng tambuh nglawan aku balik ngaku wis sapa wani lanyo-lanyo ana bakal mlebu negara Ngamarta ndak takoni durung mangsulis balik takon lawan aku ya aranku Patih Kumandang Garba alias Tirta Karna Tirta Karna kuwi apa Tirta banyu karna kuping banyu sing metu saka kuping jenenge kopok gilani ngaku wis sapa tambuh nglawan aku Senopati Pancawati kekasih Raden Anoman talah petrek wae dadi senopati Anoman yen kowe kena ndae lagi sumikra aja ganggu gawe lakuku aku bakal goleki beburonku ora ana kidang menjangan kang lewat ana kene anane mung Anoman sing tak golek dudu wujude kewan nanging wujude menungsa sing jenenge Janaka kaya apa ulungna tangane uncupna bakal tak raket tak nggo bekakak ana ing negara Ngastina kowe sugih kendel Bondowani langap-langap ngrasani Janaka sing ana wae Anoman ayon panih kowe kalaku apa sing tak wedeni abang sugih kendel Bondowani wong legan golek momongan kowe wani karo Patih Kumandang Garba iki kira-kira utangmu ning BRI wis lunas ngono iki kowe wani karo Patih Kumandang Garba iki kira-kira pun njaluk Radawa umure ora usah kakean bebangal gonen rene srah ora poteng wah leno pangindam tebak jathamu ora ilang nyawamu aja takon dosa ya
Basah mere jal apa kowe? Apa? Oh, gak mau. Was cekel kowe ngono. Hit hit lho, ha he ha hi ha was he ha he ha oh ha he ha lo ha he lo ha he ha lo ha he lo ha he lo ha he ha lo ha Indriya sosoro maruto uratal ora pati duga mana pranakan Pandhawa kaya ana kethek putih ayana keplak dong banteng ilang nyawamu
Ora ngerti sangkan paraning jubilahe kok ditabrake. Butoe nek buta-buta pengung. Sampeyan kuwi nek wong perang kaya dadak nyelo-nyelo kaya lemah bengkah. Lah aku ki nyawang polahmu iki kaya kok nyengkut banget. Golek masalah. Wes ngombe kopi sik ben ora menggeh-menggeh. Nek wis bar ngopi ndang nyumet rokok. Arera. Wah. Entele jatahe. Entuk jatah rokok pujunam. Arep lho padange. Ya ta. Kowe nyapa perang kok dadak nganggo biayaan. Endah iki wis wong tuwa aku tak maju perang iringane aja 180 km per jam ya. Sampeyan arep maju perang kowe. Lah kamu pidat ya? Kowe kok nyepelekne aku. Yo sing utuh. Kowe aja nyepelekne aku. Aku iki nek mung babagan perang, kowe iki perang ora nganggo logika. Ya.
Perang iki kudune sak banyon kuwi leren sik. Iya no kudu ngono no. Udut. Metu sik. Wong kira-kira nek wis udut dikeroki nggon pupune lagi maju perang meneh. Wong metu sik, udut sik. Aja lagi perang ping pisan kok wis metu kuwi apa kuwi? Ora gawe Napa niku? Lah ya perang kuwi mau lho. Metu saka blabar kawat sinencang kuwi ora pareng. Wong perang iki kudu nganggo logika. Aja kok peh awakmu gedhe. Awakmu rasa perang ora nggawa akal. Wong perang iki kudu dindik sithik-sithik. Pisan kok di WA ya. Nggih, pinggo terusan. Sing pindho terus jajan bakso. Ping 3 leren ning losmen kuwi jenenge perang. Wah. Kone wis bar mulih kalau semen tukokne ali-ali sak gram gitu kan. Ketoke kulino. Lamar ngono perang ora kok asal grubak-grubuk. Lakon sing jimping. Ngono kuwi carane ya ora menang no kowe. Ketoke kulino ketoke. Wah, kados pundi penemban wis minggir. Sapa mungsuhmu? Mungsuh kula menika Gatotkaca. Oh, Gatotkaca sing otot kawat balung wesi. Ya ta. Otot kawat balung wesi ora mempan papak palu ning pandu kae aja sembrono kowe. Kayak otot kawat balung wesi uyuhe banyu aki kok. Coba bayangno nek uyuhe banyu aki nek kena bojone kaya apa coba ora mlonyoh iki piye. Aja meneh mung kowe wae. Mula perang iki kudu nganggo akal. Sapa neh mungsuhmu? Enten sing jenenge Anoman. Wah, Anoman kae kethek putih dadi senopati Pancawati kok. Lah wong buta-buta digetengi sirahe kok iki kok. Mula perang iki kudu nganggo akal aja nganggo akal. Wis mundur tak tandangane. Nggih, ngatos-atos. Muga-muga enggal diparingi slamet. Ya ora usah nganggo weling. Lepaso kubure parano jembaro kubure. Oh, kowe kuwi kok karo wong tuwa. Nggih, peranakan Pandhawa iki ayanana Begawan Karti sampe. Iki sapa? Antarja. Oh, kowe Antarja. Iya. Sing tak goleki dudu Antarja. Ora dipikir ae, Mas. Dipikir ae. Sapa iki? Gatotkaca. Gatotkaca, otot kawat balung wesi sing tak goleki dudu kowe. Iki sapa? Antasena. Pewani jotosan karo aku. Apa sing tak wedeni apamu? Ya. Nek aku mungsuh kowe wani mergo awakmu cilik. Saiki jotosan ping telu. Kowe sik apa aku sik? Aku sik. Oh. Was. Mati we. Ora apa-apa. Pindho ora apa-apa we. Wah, mentereng. Malik. Kayak pae. Gentenan. Ya. Ayo ping 3. Jotosan milio. Sirah.
bakar sampai koma. Iki Prabu Baledawa cangkemmu. Ora minggat aja takon dosa yen kowe kena ndaelake sumikira. Aja ganggu gawe ora usah eko-eko kowe bakal mateni Yayi. Janaka yen kowe kena ndaelake ora minggat tungkak telah cangkemmu bobok. Maju lekane atiku. Ora-orane Prabu Baledawa bakal mundur Pusaraka. Aja nemok diapur ora. Ora-orane bakal mundur Pusaraka. Aja nemok diapur. Ayo, maju lekane atiku. Rebutan Dawa Jawa mati. Ayo, kurang kamu menjanji kurang maju lekane atiku aja nemok diapurku. Pendhita sewu ora bakal mundur Pusaraka. Ah, iki cara ora bakal. Perang kok malah nengok ning tengah dalan iki piye to iki sengune sampeyan niku maju perang mungsuh sinten aku mungsuh Prabu Baladewa wah wonge cengkiwing tos tos wah Prabu Baladewa nek nyambut gawe ngono kuwi ya ni kaya opek wae nggih niku nembe Prabu Baladewa dereng sing jenenge Werkudara apa metu iki? Ora. Werkudara ki nek metu wah lah kuwi mungsuh sing tak goleki. Werkudara metu kelakon tak ndemi iki yo. Apa kira-kira Werkudara ki metu to ni? Ora mentem ora gayeng no. Ora metu rung dadi. Niku Werkudara niku nek boneka Padmasari Sri Kawula Busana. Mendem ngentekne tanggapan pirang-pirang wong ngono ta. Nyatane aku arep tiru-tiru ya ora iso. Angel. Isih tetep kalah tuwa kok ni. Kalah tuwa nek karo Pakmu Keni jegel kowe. Ya pun sakniki kados pundi minggir ben tak gelak sayuta kaya apa. Manglir-lirno tanpa kaning yen tandul semenggo sang Dyahuta moi kene apa Pakji kok mlayu mundur-mundur iki ngene nggih awake dhewe nyimpang sawetara kae bebayani kok ndak ora becik ayo nyimpang sawetara nggih